Hey!
minggir ana buka galak-galak ayo jo minggir katine dak kemindak
Ya menika wonten request Mas kanten pamundutan dadi ati. Mawi biru-biru menika Pak. Mengke abang. Oh mengke abang. Padus ge sik abang ya Pak. Sing ngapa? Nggih. Dadi wis ge diganti Pak soroke. Dipun bawani napa mboten, Pak? Oh, nggih, heeh iki beda leren. Wis, nunggu bimbingane iku ndak ora pas. Ndak ora pas. Ngenteni neng. Eh, kula ndak tanggung ngene iki, Pak. Ah, iya.
saya gayak, saya ngetek suara. Terima kasih. Ayo,
Hey!
Thank you.
ganti masih satu kedai. Besok kita naik Agustus. Thank you.
Thank you.